lho iki sik ning sawah iki. Di sawah wis di bajak. Tinggal nunggoni bibite. Bibite iki sing nyebar iki sing nyebar dikit. Kesel leren dhisik. Tuh. Motram. Leren dhisik ngopi. Motram karo mie iki. Sarapan. Tuh ini wis sarapan tuh. Karo mie. Karo mie. Anu ngopi. Alape. Mbok abang. Ngopine karo nganu. Ngopine karo apa kuwi? Ipong. Karo roti Jawa. Wah, iki roti Jawa, roti desa. Ngopine. Enak tenan ning sawahku ngopi karo nganu. Gue neng gubuk istirahat menikmati kopi linting aku nanti rokok yang linting dewe mbak kembali rokok yang linting dewe rokok yang linting dewe